Mas Dina Audio nyuwun Mbak Mita katimbalan minggah wonten pepanggungan. Mbak Mita. Nggih. Mbak Mita niki nyuwun sewu familine panjenenganipun Mas Hedi. Nggih. Oh. Nyumbang lagu, badhe nyumbang lagu. Mbak Mita. Mbak Mita. Monggo mriki Mbak Mita. Mbak Mita. Mbak Mita sing pundi? Cek meleh. Oh, sing niki to. Nah. Spot anu nggih, Mataram nggih. Nggih. Yuk. Monggo, Pak. Duduk. Truk. Monggo, lanjut kayu. Amin, karo Mas Amin. Kali Mas Jalan. Nah, ngono. Nggih. Put. Ah, Monggo Kakang Mas. jenengan alah ketekanan grup Qasidah barang. Ngawure grup Qasidah iki. Sampun Mbak, nyun sewu. Amin. Paring asma Mbak Mita nggih. Oh, Donita. Nita apa ora Mita? Oh, Bonita iku spray iku to. Donita. Oh, Donita. Mbak Donita. Niki ingkang Pak Swadi nggih. Napa? Napa nih? Putrinipun napa mboten? Ana Mbak Mae. Derek. Sederekipun. Oh nggih, Mbak. Siapa? Bu Nita. Donita. Donita badhe napa? Nembang napa? Kadung Kadung Tresno. Bos, Oh, sampean ganteng kok, Bos. Ketoke ganteng kok kopok. Gila iya. Suwon. Suwun. Sama, ya pun. Anu nyuwun sewu jeneng sampean kelas pinten, Dek? Kelas 1 SMP wis. Mas iso 1 nebak. SMP minggah terus lajeng salaman laku dodok sip tenan. Nah, iki sing diarani keren. Toto kramine Jogo Sobosito sopan santun. unggah-ungguh. Wah, Leres. dipun. Iki- Wah, hebat. Sing tepuk tangan mau apa sir, sir. Mantep nih. Iki Mbak Donita iki Ketoke anu kok wis CS gitu. generasi anu penerus budaya ya cacah ngene iki. Anu Mbak Mita ini daleme pundi? Anu pakai mic, pakai mic. Pakai mic to. Iki, Iki. wah, lan kene Anu- omahe. Piye to? Mas Teh desane kene. Oh, alah, tak kira Kok nih. saged nembang sing ngajari sinten, Nduk? Ibu. Ibu kan nggih sinden. Loh. Alah ora kok iso ya. Sing ngajari ibu. Ibu, boten sidet. Anu buwe derek. Sing pundi? Ibu kan derek mawon mboten napa-napa. Ojo ibuke malah kok disir tukang kok bahaya. Lah kowe ku Mbak Donita. Mboten wedi kalih niku. Mboten nggih, pun biasa nggih. Biasa. Ningali ngaten niku biasa nggih. Biasa. Anu ngepet muntah. Mangke nek mandap langsung cuci muka nggih, takuti sawan. Lah pripun kok kudu- wah sawane lah aku demit tak pripun. Ya kene. Kang Kadung tresna nggih, Mbak. Nggih. Nggih. Bawa nggih. Siap. Bawa. Rada maju. Ngagem bawa? Nggih, Cek Mas. to, Pak. Siap. Pripun, lho? Bawane napa? Oh. Anu Pak. Asmara ndena. Bawane angger rina wengi bawa terus. Nen. Kok iso? Rina wengi. Nane nanung. Nunuke nunu. Yuk, Ya. napa digentos niku mikir di Anu ijol nggih. ijol. Sami. Mboten ketoke ketingale abut nggih. nggih. Apa silemikmu lho? Eh? Ramoni ri. Aja akeh kuman. Ya, pepet nggih iki dipepet. Nggih. Nah. Yuk. Ya. Tarik napas nggih. Nek nanoning Rina wengi dadi ati tepuk tangan. Hebat Jos Jis. Kira Cek. jis tenan Oh, iki. ibuke langsung ngene. Oke. Oh, ya. Gak masalah. Ngene.
Ojo melu-melu. Panjakku ora diuntung ngono sos. Aja ngono ora aku sesuk dolan mamu kok. Ya sampai Mbak. Nenanani tanpa tanapa nendra ning laras pleng ya. Leng suara perutnya masuk. Keren. Ini suara pantat. Pantat bentut ta piye kok pantat e. Suara gaib iso ya. Nih. Nenonaning kayung yon marang slirane tanasa gumawanging netra. Mbak, cita-cita mau jadi apa? Sinden? Wih, jenengan kelas pinten iki? Kelas 1. Kelas 1 SMP? Wah, sesuk Iki kesempatan sampean iki. kok iso? Jak terus. Oh siap. Oh, Wah, oke. langsung rekrut kadiwatan. Tapi aja lali aku barang. Oke. Bicara Mas Meri. Anu gue tumbal mawon gue Eh, sugihan. Kono dicara gitu. Nggih anu ora usah. Rasa ya. Ora usah piye to. Aku bebek Iya. ganti ya. Bener. Oh, alah ganti neh. Enggak apa-apa. Biasa nek pun SMK teng Solo napa? Nggih, SMKI. nggih. Nggih, kerawitan nggih. Nggih. Ya, siap. Lah kok aja iku. Saya nakal lah. Kok iso aja. Ya. Sing penting apa sekolah sing bener. Niate. Mergane ning kono panggodane wakeh pol. Lah enten apa Pak Sik Demen? Nggih. Mang tanglet kali sing gender niku. Panggodane nggih lanang-lanang wonten niku napa. Tapi mboten sedanten, Bu. Oh, teng mobil kula rungokne nggih wonten mawon. Bu Prati. Ya penting sinau sing bener ben Nggih. dadi bocah pinter. Amin. Ya terus Ayo. Yuk, lanjut. Kadung Tresno. Jero ati. Belum. Kadung. Ketok wis rapatek gatek goblok. Tresna. Ngono Mas. Terus Mas. Enggak Mas, kadung Tresno nggih. Tan liya Lumruk pernah. amung sliramu satema lara Ya, Bukan apa niki, Pak? buka suling. Oke, monggo suwe. Buka celuk. lama bos katon tejane yen mbok rangkanan menjarang ngadu wiragane sinawangatan ambo sani
Nek teng dalem nggih diajari Ibu ngaten iki nembang. Nggih. Senam, Pak. Ya nggih nyanyi, nggih nembang, nggih senam. Nggih sinau. Aja to. Yuk. Bacaane sarwasri coba Nggih, matur sembah nuwun nggih, Mbak. Nah, tepuk tangan Hebat. buat Mbak Donita. Mbak. Nggih, matur kene didangu Mas Donita, mandhapipun kula nggih badhe nyuwun nitip wayang kagem Adik Andra nggih. Nggih. Niki kenang-kenangan diaturi kagem pinggah mboten apa. lah nggih. Enggak bisa no sunat nggih. Pokoke nitip kagem Mas Andra. Nggih, amit Mas Andra niki angsal pikantuk bebinan wayang. saking Mas Atur sembah nuwun nggih, Mbak. Nggih. Nggih. Sembah nuwun, ya Allah. Monggo mriki. Oh, golek dalan kok bingung ya. Lali sandale. Aja delekno dhewe sandale dhewe. Sopo tak kok ora. Nggih, luar biasa Mbak Donita. Matur suwun nggih Bu pendidik putrane. Keren. Nah niki